Aduh, penak-penak. Diomongi mau ra rini rasa kesusu. Ini mesti mau ke tukang jahit urung dadi wis mbok jupuk to. Kok iso ta? Ambine urung dadi jane. Eh, ayo. Iki nang Senen ono iki Senen ono. Senen ono. Lah, malah kene iki disuwek. Kuwi keminggiren kurang nengah lho, Nduk. Dah ne yo lho, Ki. Asik. Jadi tak. Ya, lagune kuwi manut sampean. Nah, manut sampean apa? Tapi iki musike jaranan. Satru loro ya iso sembarang. Wis to, sembarang. Sampeyan nggowo nada dhewe pokoke. Nadae dhewe. Umpamane ya, umpamane satru loro naden. Aku ngenteni mu. Jajal sih, jajal. Ben meresapi. Coba coba. Aku ngenteni. Coba coba. Aku ngenteni. Coba. Sembarang. Awakmu sembarang lan ramu. Aku ngenteni. Loh, iki. Iki sakit lho. Bos, senenan apa? Napa? Nek nyapake guyu iki lho. Iki lho. Aja guyu. Sik sora Mas Ahmad Jan. Sembarang. Aku ngenteni. Apa lo jongkok lagi sih lo? Ahi pisan tok. Aku ngentenimu. Ngono. Ini naik guyune tok. Kau kenaan paling. Aku naik nani guyu dewi apa? Tapo lambemu ya. Aku ngenteni. Aku ngentenimu. Gak kena kita. Jajan sini. Nah, iki mesti iso. Mesti iso. Kira-kira Pak Saman kene. Wis aja ning ndi-ndi, wis to. Wis. Aja rono-rono lho. Ngancani bingung lho ya. Ancane bingung. Aku ngenteni. Kembalik ta? Apa? Jalon. Aja mbok walek. Aduh. Ini lho Mbak, aku ngenteni. Ngono aja. Aja ngono. Aja ngono. Jajan. Kon baleni jajan. Aku ngenteni. Desaan mungkin lo sih dintenteni, dengar? Ayo. Sempri pun. Aku ngenteni. Penghayatannya pas lo. Lalu. Nah, gue sing poenak iki lho tenan. Kuwi lagune kroso, nyanyi adem-adem nges. Adem-adem pinggir segara silir angin yo ngono. Ayo. Aku ngenteni. Oh, nah ayo. Ayo. Bocah iki tak bianteng sih. Duh, aja oba-oba, kancane keri. Keri kancane. Bingung akhire. Aku ngentenimu. Oh, ayo. Hop. Ayo. Enak. Gregelmu piye, Jajal? Jajal. Contoh nih. Ayo, gregel lo. Ayo, kayak orang gugur lah. Se. Iya, jajal. Wah, nih iki iso. Ayolah, jajal. Ayolah. Iki lo, kilo rotok penak. Ini ya deh. Aku, nggak kayak ngeses ya? Enak ngeses. Ayo. Aku ngenteni. Iku ora apa-apa kok malah enggak enak sopo. Ora. Aku ngenteni. Ayo coba. Kudu digandeng ngene ya. Iya dong. Om ben seger ya. Aku ngenteni. Dok, kowe keselak apa piye tak karo Mas aku?
Kayak keselak malahan. Kayak keselak lho, Bos. Iya. Aku ngenteni. Gila. Meresapi. Aku ngenteni. Ayo. Ayo. Wis tua e. Wis tua. Iso iso. Pancen nek pertama ya rada angene suwe-suwe iso. Iso kok ya. Ning rumah saya aku ngentenimu. Ayo. Aku ngentenimu. Ayo. Oh. Ayo sing kok iki. Ayo cengguyu. Dan. Bocah guyu tak rapi kapok. Guyu tak rapi. Nyapo lagi. Aku ngentenimu. Oh. Loh. Piye ta? Waduh. Sing keri kok sok. Piye cacil? Lah kowe sing ngelok. Ah, tak ilopo. Ngopel lho. Angel dok. Sesok. Ini aku meteng apa tanggung jawab kowe? Kleru. Apa iso meteng? Nah. Ya sosok dukul kok. Sesok ning omah ya, orang tiga di rumah sesok tak warai. Aku, om besok masih di Pati kok ya. Ning hotel apa? Rencana. Iso ya Mas ya? Iso. Dadi ya Mas ya? Dadi cangkem mesti anu ngomongne tangga-tanggane engko dadine. Ayo jaranan ya versine jaranan satru loro. Satru loro versine jaranan. Nyanyi no kene gini no Dok. Nyanyi wong telu. Ayo langsung ya. Kene dat mikir dat aku sing anu dat. Bareng-bareng hadirnya bersama artis kondangnya kita luar biasa. Bareng hadirnya masih bersama jaranan Sukonedo. Sukonedo seneng mangan berarti. Ya yo, apa maksud jenenge? Jenenge sampean apa? Wangset. Wangset gumelar. Nah, kalau nyu Palapa ada Brodin. Nyu apa dat? Nyu Adela ada Lalawidi. Kalau nyu Munata ada Sodik Sirajatumo. Dan ini dia ada siapa? Ada Batang itu dia.